jodoh pati rezeki kapan tumekone menungso gak ono sing iso nyongkong nger ning titi wancine Gusti kang akarya jagat bakal jebol nyawane awake dhewe nek wis kaya ngono sifat adi kang adigone menungso pupusen ilang ono sugih lir kado kaya ngopo pangkat derajat sinanding begedu donya nek wis titi wancine Gusti Allah lewat malaikat Israil jebol nyawamu njur apa sing mbok gul-gul ning ngarepe Gusti bondo gak kena dadi agul-agulan pangkat derajat gletak ora ono manfaate kabeh ngene apa mboten lan nek wis ngono kuwi apa sing digawa awake dhewe halo sing mbok gawa apa ngamalmu sing mbok gawa apa ngilmumu sing mbok gawe sangu apa anakmu sing padha soleh-soleh